Nek sing abang metu kuwi ta. Oke. Ngono, Mbak. Oke, dikasih lagu kedua ya, spesial buat semuanya yang ada di sini. Tetap semangat Mas Yo Kelomoh ya, udan deres. Oke, gampang. Dan kita mamel-mamelan di sini. Iki terus kebes. Ya, cek. Nah, ki somat mati sok urip ya. Piye, Mas? Apa, Mas? Sido gala-gala apa ora? Abang-abange kuwi aku molek sing kuwi, megah aku. Ayo, Anggurnya cinta lek kuwi. wah. Yo kok no. Lagi lo, Rena. Ayo, Mas. Iki sapa? Bareng-bareng bersama Putra Turangga Mujo. Kancil balap audio mau enak, Mas. Ayo, Mas. Bojo rabi maneh. Oh, enak, Dik. Bareng-bareng bersama Putra Turangga Mujo. Gua yang menang lagi. Ayo tarik, Mas. Ayo terus, Mas.
Iya jelas kok Mas. Ya kok Piwi sing anget-anget ning. Tapi kan Iya dong. Tapi kan kita berdua kan mengabdi nih nggone putra turangga muda. Gitu loh Mas. Profesional. Jadi udan gledek halilintar panggah lodok Mas. Panggah ning kene. Senajana klomo tetep Senajana ya iki wis Mas ya wis bentuke karo-karoan ya Mas. Bos bisa wis kebos. Wis jero-jero Mas. Iki jero-jero iki. Iki sing kepamul. Sing kepamul. Asli tenanan iki. Tambah manis kok. Iki piye iki? Iki piye iki? Loh, kok dadi kopi sembarang iki piye ta iki? Tambal ban. Abang, Tambal ban kula. Tambal ban kula. tambal ban iki terus sing ditambali sing ndi to iki? Sing Dar ndi? dar dor. Apa? Dar dar dor. Iya, modelnya saiki ngono kuwi. Apa lan apa? Apa? Gusti. Mas, tarik Mas. Iki lah kakak Sanjo selak petang. Aku Mas. Ya. Dengan si sing jingkrak-jingkrak ya Mas ya. Joget lah ya. Joget. Joget tenanan bener. Putra tiragamu Kancil dalam audio. madarsu. Mau merah Mas. HP-mu iki apa, Pak? Oppo. Oppo? Iya. Jane padha lho, Pak. Oppo Reno. Jarine kasus ngono, jarine kasus ini ora ono nyatane. Dadi korban ambisi reformis palsu. Dadi korban reformis palsu. Yo. Dojok mitra